pamirsa kapanggih malih kaliyan kula Nur Aini Azizah. Sumangga kula aturi midhangetaken pawarta babagan seni budaya wonten ing Sanggar Rinenggo Manunggal Karsa, Codhi Trirenggo Bantul Yogyakarta. Kanthi mekaten, kados pundi kahanan wonten ing Sanggar Rinenggo Manunggal Karsa? Sumangga kita midhangetaken laporan saking sadherek Era Safita. Sumangga. Matur suwun sadherek Nugraini, samangka kula sampun kepanggen wonten ing Sanggar Rinenggo Manunggal Karsa, Codhi Trirenggo Bantul Yogyakarta. Kangge informasi ingkang luwih lengkapipun, sumangga kita midhangetaken kaliyan panduwinipun sanggar. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Sugeng salam. Asmanipun Bapak sinten? Nami kula ARDANI, Ardani. Kapan sanggaripun dipun bangun? Sampun bangun, dua dibangun nggih namung napa nggih. Sejarahipun Ya, sanggar itu berdirinya menika rikala semanten taun 2009. Sanggar budaya niki kangge acara napa mawon napa Niki kangge sinau babagan kebudayaan Jawi nggih. Wonten basa, nggih wonten seni karawitan, nggih wonten seni reksa, nggih wonten napa nggih pasinaon babagan tata krama, subasita, tata krama sopan santun. Pokokipun sedaya kabudayaan Jawi. niku seni tari napa mawon ingkang dipun tentasaken utawi dipun nggih. Nah, niku tari niku napa mawon? Tari Bali saged, Jawi saged, klasik nggih, tari gagrak enggal nggih, lajeng tari gamelan piyambak nggih. Monggo pokokipun badhe menapa kawani kan dipun sinau sareng-sareng saged sareng-sareng wonten ing Sanggar Budaya Rinenggo Manunggal Karsa. Menapa seni tari nipun tansah dipun tindakaken? Tasih gesang khususipun kangge muri-uri wonten ing sak kiwa-tengenipun Kampung Codhi Trirenggo Bantul. Terus sanggaripun menika boten orientasi bisnis namung orientasi kangge njrengsengaken kabudayaan ing Kampung Codhi. Sampun komplit. Wonten jarek wonten. Stagen perangan agemane wonten jarek wonten stagen wonten kebaya wonten mawon antun menapa beksanipun ingkang dipun gladi. Seni tari niku dipun tentasaken ing pundi mawon? Acara Pun sawetawis nembe wonten Tukuban DIY mawon. Tukuban DIY Ngayogya. Dereng saged medal saking DIY. Sawetawis Tukuban Bantul, Ngayogya lan sak kiwa-tengenipun. Manfaatinipun seni tari utawi sanggar niki dipun bangun kangge bapak pribadi lan kangge masyarakat sekitar niku Oh, nggih, kathah. Masyarakat saged handarbeni kabudayaan Jawi yang sampun dipun lairaken saking para leluhur. Lajeng masyarakat saged nguri-uri sedaya nggih wonten basa, nggih wonten sedaya kabudayaan. Nawi kula kan mboten napa niku namung sareng-sareng sinau lah nderek nyurung saking wingking sampun generasi 6 menika saged drengseng anggenipun utawi sinau kabudayaan Jawi. amanat utawi pesan napa ingkang badhe bapak andharaken kangge kagem tiyang sanes utawi masyarakat ing tlatah Jawa babagan bab seni budaya. Jadi khususnya kanggo anak-anak kula generasi nom aja tansah pedhot kaprayenan tumraping kabudayaan awet kabudayaan iki sing marake ati iso tentrem
tata krama iso genep, basa iso genep, sopan santun iso penak itu kan kabudayaane awake dhewe. Jadi niku monggo pripun dikasih nem mumpun ngantos kaprayitnan anggenipun gula wentah utawi pasinaon khususipun basa, nggih kabudayan, nggih seni budaya Jawi menika monggo tetep dipun teruskan. Oke, matur nuwun kalian wawancara menika kalian wektunipun Bapak nalika kula nandharaken tansah enten kelepatan kula aturipun pangapunten. Rinenggo Manunggal Karso punika boten amung ngrembakaken seni pertunjukan tari. Nalika uga wonten seni lainipun, yaiku salah sawijinipun wonten kerawitan. Sedherek rasa kita cekap semanten pawarta babagan seni budaya punika kula aturi matur suwun